Gubuk Asmara. Kalih Jambu Asmara. Niki kalih sinten mbak-mbake napa kula piyambak? Gubuk Asmara sik. Oh nggih. Kula piyambak Lah kuwi sing dijaluk nyekar sapa? Mbak Elisa. Ah, jenenge Elisa sapa? Akune? Ah iya. Ya wis akune, berarti iki kok nggo akune meneh. Apane? Ya iki ne, wis ra ono. Wis cilaka iki aku mesti terdakwa iki. Wis iki mau padahal ana klip-klipane iki ne. Klip-klipan dos panganan. Iki ana klipe, berarti mau diklipke kene. Ayo, ning endi, Pak? Ah, tenan ora. Ning endi? Mau kaya dadak tiba ning kene to ya. Kambok yo mani apa wis to nek nganti ana apa-apane. Kuwi Mbak Yune Pak Sadiwo kuwi termasuk karo sing duit. Oh, dadi siji. Dadi siji. Ya ora apa-apa. Nggo aku ora ono wisan. Tenan? Setan. Aku kok ora yakin ngono lho. Ora yakin aku. Coba ning isor jam ono ora? Jam apa ora ono jame kok. Takoni ibu-ibu ana mboten, Bu? Wonten mboten niki wau, Bu. Wong mboten enten. Modar. Ya sing kleru aku ne. Nggih siap. Ya diaturke Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih bawang nggih, Bu. Ya. Nggih. Kok kaya wong neng pasar. Lah yo adoh, nek adoh ya ngomonge ngono ben jelas. Asal mboten, Bu. Wis lunga adoh isih dibaleni. Iya. Kaya nek to wong neng pasar, batu mau bat tinggi batu roek. Apa batumo? Bat tinggi. Batu mau bat tinggi batu rek. Batu rek ya apa? Penyakit apa? Wis sing dijreske kae ana batune. Oh, tak kira torek. Neng pasar nek tawa rak mrene bengok-bengok ngono kuwi. Piye jajal aku bat tinggi batumu batorek. Batorek. Surawangun kowe. Iya. Ya. Nggih. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ling Semyen ke mutan neno lelampahan kang wuri tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Ya, semua tangannya di atas ya. Lah mau nyanyi bareng-bareng ya, Dua. Ya. Yen liwat aku kelingan
ae